Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pripun kabare Mbak? Alhamdulillah. Ya mungkin sampun sowan mriku Mbak. Ya. Alhamdulillah. Panjenengan Mbak wonten badhe sing disampaikan teng kula kagem saged. Ya pancene. Nggih, saiki Mbak kudune kula sak minggah sowan kene ibu mriki. Mugi-mugi asal barokah sedaya dipun paringono keselamatan. Ya. Monggo Mbak. Ya Pak. Ya. Nggih. Krasa kowe ora Nggih. contronen tenanan. Teko badanmu aku ora perlu tutulah ngerti. Nah makane. Nyuwun tambahan dengan mawon nggih. Mugi kula diparingi kesehatan apa terus gawe jenengan. Insyaallah Mbak nggih. Ya Pak, kowe sing susulan kare kuwi ya. Nggih. Ada wis mak condro apa belum? Sampun matur Mbah nuwun nggih. Mugi-mugi saged kula damel manfaatne tetulung sasamane umat sing ngetahaken. Ya. Iki kadosipun nggih dhuwur. Ya pancen. Berjumpa pelanggan dek tadi. Matur Mbah nuwun juga. Sampun manunggal. Mugi saking paringane lan pangestuning jenengan. Yen kula nggih nyuwun tulung kalih jenengan, yen to kula enten lepate kula Singapura jenengan tuntun menyang. Ya. Niki kula nggih semerep nek niki siyen ate omah kula dangu. Ya pancene. Kowe kuwabe ya to. Kowe kabeh wis tak delok. Bocah iki pancene tayo awole. Lalu kon iki namu kowe aku wis matur suwun. Ya. Jadi darane becik ya kuwi. Nggih matur Mbah nuwun nggih Mbah jenengan sampun rawuh, sampun nuturi putu-putune. Mugi-mugi saged manfaat kagem sedaya ingkang dateng mriki. Nggih sasamane ingkang ping petahane kula saged siat utawa amanah-amanah para leluhur ingkang paringaken kula. Panestu saja sami. Mugi-mugi Mbah ugi wonten alam langgeng dipun paringono. Ya. Lah wis paham sing tak susulan kali kuwi, ya toh. Nggih. Lah wis paham, aku ora perlu ngomong, lah wis paham ora usah. Pun kula damel piyambak. Ya. Pun semerep. Nggih matur Mbah nuwun keparingan. Oh iya. Rawang kula nglaken ingkang sae. Sedaya niki wong sae. Lah aku ingin aku ngekei sopo-sopo sekiranya aku milih Betawi. Penak, ya toh. Padha karo karepku dhewe. Aku ra eman. Mergo sing tak gawe ora kok barang elok ora. Nggih pun paham. Api. Kula kathah kok barang jenengan. Niki kula bebas napa sing jenengan paringi. Arep sanes barang nggih. Ganas, kami paham, semoga saged ngendhaleni. Ya. Kula nggih matur Mbah nuwun sampun dituntun pun dipanggihaken saged dados panunggalan ingkang sae, saged rukun ngantos benjang sak lami-lamine saged lancar napa ingkang dados rezekine milih kaya sae. Katosipun memang sak paket kalih kula niki putune jenengan. Yes, pinamong ini. Ya aku karo mbahmu witajik tak keranda. Nggih, Pancene dadi manunggal. nggih.
tegese manunggal ro ora. Nggih. Manunggal dadi saiji. Nggih, rasanipun dados setunggal. Heeh. Ya paham, Mbak. Wong gede-gede belajar. Niki enten sing badhe diomongne kalih Pak Eko teng jenengan. Duka ngomong napa? Ya. Mbak Nurani, Heeh. laporan kapan nggih. Ya, sampe bahas dulu. Nggih, kula yogane Pak Suji. Nggih, kula nyuwun tulung kali panjenengan. Nyuwun dongane jenengan mugi-mugi benjing lek kula badhe nglairne diparingi dasar lancar enten alangan sebab nggih, Mbak. Iya. Enten sing barang ala teng kiwa tengen griya kula jenengan sisene nggih, Mbak, nyuwun tulung. Ya, lek kuwi aja kuwatir ya to. Nggih. Kancane putuku iki Nggih. golek kene gak iso tak bantu teko alam kono. Nggih. Griya Pancene oke bentukan teko kiwa tengen oke. nggih kilan kula mantune. Yo, pancene. Nggih. Ojo meneko awakmu mlaku biyen ya to. Tinggal aku yo ora Boten wajar. belajar, nggih semerep. Ora atot komo. Dan Nggih, gang setunggal kilan kula niku lho, Mbah. Nggih, matur suwun sadarane Oh nggih, iya. Mbah. Nggih. apa sing namine sanget niku, Mbak? Jenenge aku rawani. Assalamualaikum, Mbak. Ya, waalaikumsalam. Mbak nderek perso wau endi nyekar teng grene almarhum Mbah kula. Terus Teng griya kok enten putih-putih kadang mbebet teng jiwa kula. Niku kedai saya nang mboten. Kalis pindah malih, Mbah. Teng markis sak lepase jembatan kademangan wau enten yang mbebet malih tapi badan kula kok rasa panas. Nah, niki saya nang mboten, Mbah. ini sing arep melu awakmu kuwi ya to. Nggih. Enak jane. Tapi cuma kuwi sing awakmu rasa panas kuwi. Ora pe mlebu kenamu melu kenamu kuwi ya to. Nggih. Kuwi padha iki perang dhisik. Oh, Menyesuaikan. oh nggih, Mbah. Ngono lho. Nggih, Mbah. Mulane kuwi awakmu kat teko nyekar kememu. Nggih, Mbah. Drene sing melu. Nggih. Tapi ora sebaine wong ape melu. Enak sing apik, enak sing elek. Lah sing apik mlebu mergo enak sing elek kuwi malah gak sido. Dadi nek apik piye perang dhisik. Yang ketawis putih wau saya nomboten, Pak. Ya lek jenenge apa putih kuwi yo lek dipikir-pikir yo apik ae ya to. Suci. Tergantung adae ngoten niku. Ya Lek gunakaken pripun cara. nek mau carane ngrumat kuwi kene barang apik, lek mau ngrumat kuwi yo bangga dadi apik. Nggih, Pak. Wis tamung nek kae musuh yo Lali. lali. Mboten, Pak. Alhamdulillah kalau imut-imut. Becik ketitik kan lho to. Nggih, Lah Pak. mangkane kuwi. Oke, matur sembah nuwun pun dituturi kula, Ya Pak. ya. Nggih, kula damel. Kula damel becik. Kamu lani kuwi. Tak contoh kok kene awakmu krasa panas mergo nyapu. Diciplang karo kono. Nek krasane penak awakmu mesti adem. Oh, nggih. Mbah, Sembah nuwun ingkang kathah saderengipun, Pak. jagat des kudu gonjang kancing memati kaya ngene. Ya ngono kuwi sing dadi ngono yo sabar ae kuwi kabeh kaya kawan urip dadi nyoco rahnet paido. Nggih. Iki alhamdulillah pun mulai toto Mbah kudune. Ya. Mulai Ya saged. mulane pokok butuhku sing iki. Lek wis tuwa to tenan wis kuat tenan. Aku ora iman. Keinginanmu ora iman aku terus terang. Makanya niki nggih sambil kula butuh munggah ngeten iki kersane tambah barokah para leluhur, kersane tambah kuat, Yo. tambah dinata. Ingkang pepadang swargi ingkang panjenengan. Papan pantun Mbah. Matur pantun. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Wis iso dhewe. Oh, diam kuwi. Wis iso dhewe nyapa lho wis toto.
Sumur sakit baru. Oh tapi takut kalau